بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على اشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين اللهم اخرجنا بسم الله الرحمن الرحيم بسند المتصل من الشيخ ميمون زبير والشيخ زبير دهلان الى الامام الغزالي منه الى حضره النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين ثم سأل القدره bareng takok ning gone tangan aku iki ora salahku iki tapi salahe sing duwe kekuatan yaiku kudrah aku di setir karo kudrah thumma sa'ala mengkari-kari takon sapa ba'dun nadhirin ya waline Gusti Allah sing ngerti kaya ngono ya jangan-jangan iki Imam Ghazali sing wali tapi di omongno kaya wali ini Gusti Allah padahal ya mungkin Imam Ghazali dhewe al-qudrata in qudrah thumma sa'ala ba'dun nadhirin al-qudrata in qudrah kekuasaan ansyaniha songko tinggai qudrah fisti'maliha in dalam guna no qudrah al-yada ing tangan guna no kenapa guna no tangan wastikhdamya lan yang gunakno aliyat wa kathrati tardidiha lan ake bulan balenine balan balenine ngone yat ngongkon ya terus tegese faqalat alqudrah ta'anka laumi ninggalo siro angka saing siro laumi ing maidu ing sun namuta'ah mu'atabati lan yoh maidu marang ing sun fakam mongko utai pirang-pirang min laimin sang wong kang maidu malumun iku den paidu wakam utai pirang-pirang min malumin wakam min malumin nan utawi pirang-pirang bayane kam min malumin ya iku wong sing diwodo iku la dhambalahu iku ora ana dosa la kedue kam min malum wa kaifa halin kaya apa ha kaifa halin kaya apa khafiyah samar alik yang ngetesi ropa amri perkara ingsun wa kaifa halani kaya apa dhunan dan yono sopa siro ani ku dholam tu berbuat dholim aliat ing tangan lama rokib tuha ing dalem nalikani numpa ingsun ha ingyat walakot kuntu laha rokibatan walakot kuntu hale teman-teman ono sopa ingsun laha rokibatan rokibatan iku numpak laha maringyat qobla tahrik saat durungi ngobahno wama kuntu lanura ono ingsun iku uharrik wa ngobahno ingsun ha ingyat wala astaskhiru halan ora gunakno sopa ingsun hu ing ha ingyat bal kuntu bali ono ingsun naimatan iku turu sakinatan iku meneng nauman kelawan tunu dhona kang nyono sopo adhonun kang nyono pikiran ingsun aning sedun ingsun maitatun iku mati au ma'adu matun tora ono li aning krono sedun ingsun makuntu iku rano sopo ingsun iku ataharra kubah sopo ingsun wala uharri kulan orang obah no sopo ingsun hatta jani sehingga tekan ingsun sopo muwakkalun wong kang di perintah di no wakil azajani kang ngubah-ngubah no sopa muwakal ni ingsun warhaqo nilan ngeselaken sopa muwakal ni ingsun ilama marim perkara taru kang ningali sopa suruh ing mamini saya ingsun fakanat mongko onoli iku tetu ingsun apa kuatun kuat alamu sa'adatihi ingatase nulungi muwakal
walam takun anora ana ketu sono bakuwatun ala mukhalafati ing atase nulaini muakkal wa hadzal muakkal utawi iki muakkal iku yusamatin muakkal al iradah aku iki kaya ngene iki sebab diperintah iradah wala a'rifu lan ora ngerti sapa ingsun hu ing muakkal illa bismi kecoba kalan arane muakkal wa hujumihi lan kelawan nerjangi muakkal wasiyalihi lan ya berbuat jelek muakkal ya nyerang-nyerangi muakkal id az'ajani kronong ngobah-ngobahaken apa muakkal ni ingsun ganggu tegese ganggun id az'ajani kronong ganggu apa muakkal ni ingsun min ghamratin naum saking taneke turu ketutup itu ketutup rupane turu taneke turu warha kaunilan ngeselaken sapa muakal ni ingsun wakal iki irot ya ilama mari perkara kana kang ana liman duhatun anhu ilama kana kang ana li kudu ingsun apa manduhatun apa pilihan ora ana pilihan ilama kana kang liga tomen pilihan anu saing mah aku iso milih tegese lau khallani lamun ngeculno sapa muakalne ingsun warai sartane pendapat ingsun sakmene aku iso diculno karo ndekne aku iso milih tapi ndekne makso aku gak iso faqala mongko ngendika sapa ba'dun nadhirin waline Gusti Allah sodakti ya bener sira iradah thumma sa'ala mengkari keritangan sapa ba'dun nadhirin al iradah ta iradah he iradah ma utai apa iku alladhi perkor jarra aki kang manek-manek-manek-aken apa ma apa alladhi ki ing sira ala hadhil qudrah ing atasi la qudrah as-sakinati kang meneng al-mutmainnati kang tenang hatta saraftiha sehingga ninggo akan sapa sira ha ing kudrah ila tahrik maring gerakaken wa arhaqtiha lan ngeselaken sapa sira ha ing kudrah ilaihi maring tahrik irhaqan kelawan ngeselaken lam tajid kang ora nemu sapa sira anu saing tahrik makhlason enggon melayu wala manasonan ora enggon melayu padha wae faqalat al iradah la ta'jal aja kesusu sapa sira ali ing atase ingsun fal'alla lana monggo menawa-menawa lana iku sira udhuran ana udhur wa anta hale utai sira talumu iku maidu sapa ingsun fa ini monggo ingsun iku mantahatu ora gumrega sapa ingsun binafsi kan ade ingsun walakinni ku unhitu diubahna sapa ingsun wa man ba'athu lan ora tang ingsun walakinni iku buithu ditangeno bi hukmin qahirin kang meksa wa amrin perkara jazimin kang mantep wa qad kuntu lan teman-teman ana sapa ing sakinatan iku meneng qabla majihi ing dalem sak durunge tumekane hukmin qahir walakin waradatu maka alayya ingatan ingsun min hadratil qalbi sanging arai ati apa sing teka apa rasulil ilmi apa rasule ilmu ala lisanil akli ingatasi lisani akal bil ashkhas ikan biro-biro awa-awaan lil kudrati maring kekuasaan bil iskhasi kelawan ngongkon ngongkon wae bil iskhasi kelan ngongkon lil kudrati maring kudrah
Aku ana sing ngongkon kudu takon ngene iku ana sing ngongkon. Fa askos tuha mongko merintah sapa ingsun ing kudro pitiro ren klan kepeksa. Fa inniku miskinatun iku wong kang kalah, wong kang kalahan. Musakhkharatun iku ditundukno tahta qahril ilmi ing dalem sak ngisore kekuasaane ilmu wal akli lan akal. Aku ngene iki sebab yo ana elmune. Diperintah ilmu karo akal. Wala adri lan ora ngerti sapa isun bi ayi jurmin kelawan endine dosa. Wuqiftu di tekna sapa ingsun. Alaihi ing atase jurmin. Wuqiftu alaihi wa ing atase jurmin. Wa sukhirtu lan ditundono sapa ingsun lahu lahu kedua lahu maring jurmun. Wa ulzimtu lan diwajibno sapa ingsun taatahu ing taat jurmin. Utawa wuqiftu alaihi ing atase ilmu lan akal. Aling atas ilmu akal wa sukhir tutunuh lau kedue ilmu lan akal wa ulzim tulan diwajib nato atau ing naati ilmu lan akal. Lakini tapi ini sun iku adri ngerti sun anis dan sun iku fi wadaatin in dalam tenang wa sukunin lan meneng. Malam yarit in dalam selagi ni uratu meko aling ini sun apa hadal warid apa iku perkorokang teko al-qahiru kang makso wa hadal hakim. Tumeka apa ikilah Pak Hakim yaiku ilmu lan akal al adilu kang adil awi zalimu to kang zalim. Waqad tuqiftu lan teman diadekno sapa ingsun alaihi ing atase hadal warid waqfan kelawan ngadek temenanan. Wa ulzimtu lan diwajibno sapa ingsun taatahu ing taat hadal warid ilzaman kelawan netepno temenanan. Bala yabqa bala ora keri li kedue ingsun. Bala yabqa li ma'ahu sartani hadal warid yaiku ilmu lan akal. Mahma jazama kaya apa atau ing dalem nalikani mantep hukmahu. Balam ilayah korang lima ahu serta ni hadal warid mama jazama ing dalam nalikani mantep sopo al warid hukma wa hukumi hadal warid al kohir ora ono toko tenopo kekuatan aral mukhalafah ingatasi nulayani la umri yaktini utai umur ingsuni udadi sumpah madama ing dalam selagi ini ono oso opo hadal warid fitaradud iku tetep ing dalem mider-mider muter-muter ala nafsi ngatasi awak dhewe ne warid wa tahayyur lan bingung fi hukme ing dalem hukume hadzal warid fa ana mukta ingsun iku sakinatun iku meneng nene iku mutusno ya aku meneng walakin ma'astisyarin tapi ne sartane krasa wantidorin lan nunggu li hukmihi maring hukume hadzal warid. Faidan jazam menalikani mantap apa hukum-hukum hadal warid uz ijtu mangkati bingung diganggu sapa ingsun ditop in kelawan watak wakorinan kelawan pemekson tahta to'ati ing dalam seangi sore to'ati hadal warid wa ashkhasat al-qudrah wa ashkhastu lan ngongkon sapa ingsun al-qudrata ing qudrah litakuma supaya jumeneng apa qudrah bi mujabi hukmihi kelawan kang ditatrapi hukume hadzal warid iku akal to fasal mengetakon al-ilma ing ilmu an sya'ni sangkotika ingsun wadalan ninggalna sapa sing ingsun itabaka ing maidu sira fa ini mongko sedurunge iku kama qala syair idza tarhal tanalikani budalan sapa sira angkaumin
wa qad qadaru hale teman-teman kuasa sapa kaum Allah tu fariqahum ing atase ing arep ento misa ora kuasa ing atase arep ento ora misai sapa sira hum ing kaum farrahilun mongko te kang melayu iku hum iku kaum faqala mengucap sapa ba'du nadirin waline Gusti Allah sadaq ya bener sapa sira kowe ora salah ya raja tapi sing salah iku akal lan ilmu wa balalan madhep sapa ba'du nadirin al akli wal ilmi wal qalbi mutaliban hale nupre lahum ketui akal ilmu lan qalbi wa muatiban lan hale mai maitu iyahum alastin hadir udah ngatasi nangek no irodah watar syihihalan merintai merintah irodah li ishkhasil kudroh mari ngelakon ini kudroh faqal al akal amma ana man atani sunku fasirojun mongko iku lampu masta'al tu ora urip ora padang seora urip sapa ingsun binafsi karena dhewe ingsun walakinni iku usil tu diuripna sapa ingsun wa qala al qalbu amma ana iku falauhun mongko iku lauhun iku kaca papan manbasatu papan manbasatu ora dawa sapa ingsun binafsi kelan awak dhewe ne ingsun walakin bisitu iku den gelar sapa ingsun wa qala al ilmu inna ma ana ing bestune ingsun iku naksun iku ukiran atau tulisan atau ukiran nukis tukang di tulis tukang diukir sapa ingsun fi bayadi lauhil qalbi ing dalem pada apa putih papan rupane ati lama asyraqa ing dalem nalikane mencorong apa sirajul akli apa lampune akal wa man khatattu lan ora katulis sapa ingsun binafsi kelan awak dhewe ingsun fakam kana hadzal lauh muklawan fakam kana hadha law qabli khalian anni fakam mongko kelawan pirang-pirang kana ono bu hadha law apa iki papan qabli ing dalam saatun ingsun iku khalian iku sepi anni sopa ingsun asani ga ono aku fasal mongko takono sopa soal kolam ing kolam anni sopa ingsun lianal khotta korona khot iku layakun ora ono apa khot ora ono iku illa bil kolam kecoba kelawan kolam meneh saiki kembali ini kolam meneh faing dahada mongko ing dalam nalikane iki jawab tata ta'a asail bingung ora iso ngomong tata ta'a ya tata ta'a iku gagap ya ora iso ngomong gagap sapa asail wong kang takon walam yuknihu lan ora muasa kenu ing sa'il apa jawabuhu jawabe ilmu waqala lan ngendika sobatun nadirin kotola temen do apa ta'abi keselingsun fi hadha tarik ing dalam iki dalan wakathurat lan akeh apa manazili piro-piro panggon leran ingsun wala yazalu lan ora kingsir-kingsir apa kelakuan yuhiluni iku nggo akene ingsun sapa man wong tomi tukang kumecer sapa ingsun fi ma'rifati hadzal amri minus sangking man nggo akene ala giring atas liyane man walakinni kuntu iku iku atibu iku seneng sapa ingsun nafsan apane atiku bikathrati tirdat kelawan akeh bulambali kelawan akeh lungo lama kuntulah nang dalam nalikane ana sepingsun iku asmau kurung kalaman ing kalam maguran kang ditompo fil fuati ing dalam ati wa udhronan ing udhur dhuhir kang pertilo
fi daf'i su'al ing dalem jawabi pertanyaan. Fa amma qauluka ana penutai ucapane sira ilmu ini sture ingsun iku khatun khat wa naqsun lan ukiran wa inna ma khatun yang pastine nulis ingsun apa kolamun apa kolam falastu mengora ana ingsun iku afhamu ham sapa ingsun hu ing qauluka fa ini mungsir la alamu ora ngerti kolaman ing kolam illa minal qasab kejaba sangka pring wala lauhan lan ora ngerti ingsun ing papan illa minal hadid kejaba sangka wasi awil khasyab utawa sangka kayu wala khatton lan ora ngerti ingsun ing tulisan illa bil habri bil habri kelawan mangsi wala sirajan ora ngerti ing lampu illa minan nar wa inila asma'u kurung ingsun fi hadal mangzin dalam panggonan hadith Allah ing omongan Allah wasyurat wal khat wal qalam wala usyaitu lan orang ningal ingsun minusang keng Allah ilakhiri isyani siwici-wici asma'u kurung ja'ja'atan ing suara ing suara deploan suara rame wala aro tihnan lan orang ngerti ing wala suara tihnan ing tepung ing deplok tepung ora aro deplokan kok ana suara nek waran dikasih asma ujaul antara tihnan itu ada klotak tapi gak ada barang nih. Wa tihnan ing gelepung faqala lahu maring ba'dun nadirin apa alilmu ilmu in sodakta lamun bener sopa siro fima in dalam perkara kulta kang ngucap sopa siro fabido atuka mongko utawi sangu iro musjadun iku sidi wazaduka utawi sangu siro kono sidi wa markabuka utawi tombaani siro iku da'ifun iku apes wa markabuka iku da'ifun wa'alam annal mahalik sudini biro-biro kerusaan fitorikin dalam dalan alladhi tawajjata kang adep sapa sira ilaihi maring alladhi kathir akeh faswa buta yang berlaka iku antan sori fardo minggir sapa sira watada alan ninggal sapa sira main perkara anta kang utai sira fi ing dalem ma fama hadha mongko ora ana utawi iki alladhi tawajjata iku bi asyika iku bi asyika iku susah sira susah ya panggonan ora panggonan susah sira fadraj mongko melbu sapa sira melbu fadraj mongko melbu sapa sira anu saking alladzi tawajjata mongko metu sira ya mongko metu sapa sira anu alladzi tawajjata fakulun mengkau tais kapin suci kumuyasaru digambang no lima man wikoro kuliko kentin ciptaano apa kulun lahu korono ma wa ingkung taro ghiban iku seneng fistit ma mitorik nyempurnaano dan ilal maksud barang tujuan faalqi mengkau nibaano sopa siro sama'a kain pungu iro wa anta halu tesur syaitun iku ningali wa'alam annal awalim sidro biro-biro ngalam fi tariqika hadha rupani tariqu thalathatun iku telu rupani alamul mulki wa alamul mulki wa syahadatu awaluhu wa alamul mulki wa syahadah alamul mulki wa syahadah awalau ing dalam kawitani tariq walakot kanalan yaktini ono opo al-kagadu opo kertas wal habru lan mangsi wal kolam lan pulpen wal yad lan tangan min hadal alam
iku setengah saing alam iki, alam syahadah. Wakot jawa secara teman-teman ngelewati sobat ilikal manazil ala panggonan ala sulat ini atas gampang. Wathani ku alamul malakut wawati alamul wakot iku waro ingguri ingsun. Faidha jawas dhani nalikan ngelewati sobat ingsun intahaita mengkotumka sobat siro siro ila manazilihi maring piro-piro panggonane alamul malakut. Wafialan iku tentem alamul malakut almaham almahamahu almahamahu alfaihu perkara sing tandus fa fi nama almahamahu utawi piro-piro negara kang tandus ya pepanggonan kang gersang utawa tandus gak ana wit-witane fal faihu kang luas al faihu kang luas tandus luas wal jibalu lan pira-pira gunung asyahika tukang dhuwur wal biharu lan pira-pira skor al mughra tukang ngermaken wala adrian orang ngerti sun kaifa liko weta selamu selamat sopa sirofihi ing dalem mahamahu alfaihu wa thalithiku alamul jabarut wa wati alam jabarut ima baina alamil mulki ing dalem antar almulki wa alamil malakut walakot kotok ta'alan teman-teman ngelewati sapa sira minusya alamul jabarut thalatha manazil ing telu biro-biro panggonan id fi awali korona iku tetep ing dalem kawitane alamul jabarut mangzil kudro utawi panggonane kudro ku iso ngelewati kudro wal iradati wal ilmi ku iso ngelewati telu iki wa huwa utawi alamul jabarut wasitatun iku tengah-tengah baina alamil mulki wal malakut liana alam al-mulki kronos dunia alam mulki asalului gampang minhu tinimbang minhu sangking liana al-mulki ashalu minhu tarikon lui gampang minhu tinimbang alamul jabarut tarikon apa nih dari wa alamul malakut au aru iku luwe angel minuti nimbang alamul jabarut manhajan apa nih dalani wa inna alamul jabarut amsun alamul jabarut wa inna ma alamul jabarut iku baina alamil mulki wa alamil malakut iku isbi nyuritani apa alamul jabarut as-safinata ing perahu allati yakang dalati fil harakah ing dalem obay iku bainal ardi wal ma'i falahya mangkora ana utawi safinah iku fi hadithi rabbil ma ing dalem batas obay-obay banyu walahiyalan ora'ano ta'isafina iku fi hati sungadi yang dalam batasnya menengi bumi wathabetanan ya menengi al-ard wakullu manu ta'isikabianu yamshi melaku al-ardi iku yamshi fi alamil mulki wa syahadah fa'inja wazat mongkolamun ngelewati apa kuatuhu kekuatan iman kullu man yamshi al-ardi ila ayyak wa man kuat sopo man ala ruku bisa fina numpak perahu karena mengkono sopeman ono iku kaman yamsi fi alamil jabarut fa'ininta mengrantu mengkono sopeman ila ayam si melaku alal ma min gairi safina fasa mengkono melaku sopeman fi alamil malakut min gairi tatak tuin sangking tanpa angel gagap ora iso ngomong fa'ingkung ta mengkolamun ono silatak diriru rakuwa soalal masyifil ma melakuning banyu fansarif mengko
buyar mbik minggo sapa sira ora satu terusno faqad jawas ta teman-teman liwati al ardh ing bumi wa khalafta lan ninggal sapa sira as-safinata ing perahu walam yabqa bainati ka apa ilal ma as-safi coba banyu sing bersih wa awalu alamil malakut tawi kawitane alamul malakut iku musyahadatul qalam ningali qalam pena allati yukta bukan ditulis bi iklan allati apa al ilmu apa ilmu fi lauhil qalbi ing dalam papani ati wa husulul yakin lan hasil yakin allati yumshati liwati bi iklan allati apa alal ma apa banyu ama samita anatoh orang ngerti sapa sira qaula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi isa ing dalam Nabi Isa alaihi salam inna law izdada lamun tambah sapa Isa yakin apa niyakan yakine lama syama kita melaku sapa Isa alal hawa ingatase awang-awang lama kila nanti ucapakan lahu kedue Isa inna usri sayukana yamshi melaku alal ma faqala salik as-salik as-sail Subhanallah alam walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli ala Muhammadin.